Heeh, iso aku tipek. Ngene iki ambo yo trimo anu adol jarik. Lho, Alah Lho jarik iki larang lho karo nyawamu lho larang jarikku. Alah jare 100.000 larang iki lho. Lo. Iki lho dinyang 10 juta gak tak kekke. Lo. Lah ngopo ora mbok abrakan ya ngono ya? Lo. 10 juta lho, Bi. Ora mbok kekke nyapa? Kowe sing tau ngenyang, lah aku sing mbok nyoting. DP separo, sing separo mbok inggatne nandi kowe, Ayo. Kowe ngerti nek sak isine. Ayo. Monggo rumangsa. Lah iki ya tau to iki to. Alah. Ayo to kowe. Ya tau to kowe to. Tukang syuting goblok ya. Nyapa? Wong abrakane ono 10 juta. Wong nek bayanan ngono. kok piye Nang piye? Langon selawe milih kok. 10 juta go bayar abrakan. Kowe. Ning ya Kowe berarti kulino ning bayanan. Ya kulino. Kulino ning bayanan kowe. Kulino. Apa rono? Tanggapan rumangsane. Duit apa? Udu. Mau tanggapan. Ayo, ngopo iki manuke ngopo? Manuk meneh.